Membeli baju
mantore kajeng gawa mrene tak supirati yen to seneng aja mau mandeg gawa rene tak rembug gati saya bernyanyi memang sengaja hati yang bingung hati-hati pakai cincin di jari manis, pakai gelang di kanan kiri, apa tinggal jangan menangis, pahit hari berjumpa lagi. Dulu juga sekarang Betty, kalau Betty apa samanya. Dulu cinta sekarang benci, kalau benci apa sebabnya. Jalane ora bisa ngoceh panganon kabeh lagi gantung. Bapak nikut sira keleh asake wedok kos wani lembut. Ayo pocong orang sembahyang dosa kuning tresnamu sejati jarananku sesilih manunggal budaya benarine ayu-ayu bagus-bagus sing kondang kalongkong saindenging ngetosatono kowe ojo lali cocok karo iyarane jadikan jadul campur sari manunggal budaya nomor siji dulur dulur ojo
Ada bodoh yo.
Iji ngaturaken sugeng siang dumateng sedaya pamriksa ingkang sami nyawiji wonten ing kalodhangen siang sonten punika supados amriksani atur pasugeten saking kawula sak kanca manunggal budaya ingkang mijil saking Belik Demangrejo Sentolo Kulon Progo nggih dumateng saking para pamriksa sedaya semoga anggenipun sami amriksani samangke kasagedaaken dumugi samangke paripurna menika tasih wonten kalih babak melih wonten iki babak putra junior telu meneh apa wae telu meneh Mas aku mulai klasi ibu ana babak oge terus babak senior babak junior nah ya iki anakan oh iki anakan iki ora kalut ketung ora wah berarti bapak iki nggih semoga dumateng sagung pamriksa asakitaken dipun sami amriksani sinambi samangke panjenengan sedaya menika dipun sediakaken mawarni-warni jajanan wonten mriku monggo sami dipun parisi nggih ketake nek wetenge wareg ya lek delok iki semangat urung Mas urung sampai ya maksudnya sing do nonton nek kono kowe ngono oh alah gak karepmu semoga datang kru pengrawit manunggal budaya lakon-lakon ingkang badhe dipun aturaken niki acarane napa niki Pak hitanan pundi tulisane ya tulisane nang HP-mu Mbak oh iya tulisane apa jenenge iki angel ya Mas disebutke iki ya angel ya nggo PR heeh ilat Jawa e pundi tak wacane nggih ketemu lah adik sapa Binik Ditus Noah oh nggih menika wonten ing kalodhangan punika kawula sak kanca tartamtu nderek Mang Ayu Bagyo nggih kagungan gati lan awit saking hitanipun nak Mas Bagus soalnya waktuane iki ora Benediktus Noah Bapak iki ketemu kagungan gati panjenengan Bapa Noel Noah tulisannya ngaten lho Pak iki oh to Pak iki Noel nggih. Oh, iki tulisannya Noah ya Mas. Bapak Warjo menika Pak. Bapak Warjo nika nggih. Kagungan ganti panjenengan Bapak Warjo utawi Pak. Oh, wayahipun nggih. Bapak Warjo utawi Bapak Kuying niki terus nggih. Angitanaken wayahipun ingkang asesilih. Mas Noel. Noel. Manut aku Mas Noel. Mugi-mugi awit saking donga pamuji panjenengan sedaya sagung para rawuh saking para pamriksa mugi kang putra dadosaken putra ingkang saleh migunani tumrap keluarga agama manusa kelawan bangsa lan ugi pinter wonten ing mejan pasinaon lan dados putranipun negari ingkang dados idam-idamanipun tiyang sepuh iki wis angler sing dadi iki turu ya monggo Mas dikasih bisa tresno Mas. Ya, tangi-tangi. Mak nam jupan. Iki sajene susu Indomil. Margane biar gede Mas. Ya Dek, joget Dek, joget. Iki anake sapa ngasih kuning-kuning iki Mas. Sumur surga bayang asuri mendung kata ngerti mangan kok yo bareng
saking dhuwur-dhuwure. Oh, saking dhuwur-dhuwure. Ya apik. Malah los sih Mas Don. Los. Pakai pemanasan. Wasik. Iya. Dawan. Iki kok rada-rada lower ya Mas Boyot ya. Apane sing lower? Wis ireng. Ya metu. Logrek. Metu telu. Heeh, lek nyeklik kenceng nanti. Gua diganti sing sesuk Mas Ping ya wis ra iso. Kudune dijahit. Biasa di luar. Lagi pemanasannya semangatnya kayak ngene. Langsung kemerikat ya Mas ya. Kan rampung itu ora kuat. Ya dikuat-kuat ya Mas. Nggih, mangga dumateng Kerupuk Tawit mbok pilih wonten request menapa? Tidak nuruti sing gamel sik. Apa Mas nganteng-nganteng kabeh? Mas Dani apa Mas? Apa? Oh, janji setia. Apa Mas? Tresna sejati. Wah, tenan iki. Iya. Nggih. Tresna sejati, janji setia. Nah, janji setia sih Mas ya, Tresna sejati. Gampang itu tekan sore. Nggih, katur kejodohan yang sagung pamriksa. Semoga ngedipun amriksani kasagedhaken nggih menika panenanipun manunggal budaya asli mriki. Adik-adik niki nggih asli mriki. Pundi Pak Pawang menika sajene susu Indomil ya ta? Ben cepet gede. Cepet gede. Heeh. Nek aku mboten pareng. Mboten pareng. Ndak saya gede. Kono sumbere. Janji setia bersama Antikar gadis tentunya.
Yeah.